Tepangaken nami kula Makaila Putri Tianto saking UPT SMPN Setunggal Binangun. Tawakal marang Gusti déning Dian Yustika. Ing sepine wanci tak delok rasa rasaning kawedenku marang panjenengan. Ati lara tanpa upama eling marang sekabehane polahku. Gawe maksiat lan dosa serta lelakon kang ala, lelakon kang tanpa subosita marang wong liya lan sepepadan. Duh Gusti, ing rodane wektu nalika tengah wengi kula ngunjukaken dedonga marang Gusti ingkang murba ing dumadi. Gusti, paringana kawelasanmu kanggo nuntun aku eling marang agama kang dadi ageme aji, agama kang bisa dadi gegamaning ati.